Yo. Dimati gagator dhuwur sarta gegirisi kodheka sindar jojo ikut mangula cakra lamun ngandika Guntur ing mangsa rendang dadi tetungguling ngajak mendhawa Yo, dadi tetungguling kadang Pandhawa.
Wah, mancing pinggir kali kene kebenaran cedha wong ayu ngombai taingu tak jawabe eman-eman ora ana sing ngancani apa kowe engak jane jenenge pun arep apa ane-ane sing celaka nesan-nesan butuhe mung arep godha tak cedhaki ya tak takoni apa kuwe wis ana sing duwe tak cedhaki ya tak kancani sejatine ana sing tresno kowe lunga prana ngene wae ajang dadah saking tresnane ya nyata tresno jalukmu apa ayo mandhep barengan kandha wong tuwa mancing pinggir kali kene kebenaran cedha wong ayu ngobahi taingunge tak jawabe eman-eman ora ana sing ngancani apa kowe enak ijane jenenge pun arep apa ane-ane sing celaka nesan-nesan butuhe mung arep godha tak cedhaki ya tak takoni apa kuwe wis ana sing duwe tak cedhaki ya tak kancani sejatine ana sing sayang kuwe ngene wae saking tresnane jalukmu apa